Astina Maha Prabu Duryudana. Juarine ingsun Werkudara keng kapareng alunan ngandika. Dina nir kakonang suram sorote tan madang. Puspita mawe arum sekar winas tangkadung bongas kang gawe rasa kaningri. Brahmara mangus omyo ngambeng kate karnane kaswase. Pandhita kang kinarya wangsit pindha kombang pindha kombang angacaping tawang susu angin kang dinggone. ilahi. Om ulang awit namastu purmasidam. Om awit namastu silat. Mring dewang jagat karana. Sirang tandha kasisaning bisana. Sono sinawung langit kula pestu maksih. Lestantun lampahing buddha. Jinantur tutur. Katela tetula tulat bararading baradya. Winursita ngupama paraming niskara. Karandudu tubiyeng jaman purwa. Pangkya tekap wusananing gupita. Kinardilaming lata mangkita kawasan gupita taung nenggeng pralambang matumpa-tumpa marma panggung panggeng panggunggung sang murwenggata sidebyar dumadining wayang purwa. Purwakaning kandha linarik rututing basa tuwuh kuna ngemu surasa yen naras kaya karaos kula jero angrasa mandi puruhing diri rasa ngrumangsa angrumangsani lir jalma ila kaca jareh wis kakup ceng carita bejo wis gumelar jroning pageliran ya iku jane miksani pagelaran inggih purwa surya candra daru yang kartika wis kinur putrating kawasa sahari ratra ngedri bawon purwanteking dosina gilur gumanti teman dadi pitanganing dina sasi warsi windu kang sarta abad tetunggulan pangkar tumangkar kaya sini rambun kaya japating krembyak dadi padhang kutu-kutu alang atoga burun wono yang burun dadi prana tanpa wijalan padhang tramangan sinai sang Hyang Retnawi ingkang ngarsa merbawani jagat munggung jagat wetan tumunggung-munggung munggung kalingan pukrabang merangkah lamun kang saya ndilan-ndilan bumi saya dangu sumurung Sang Hyang Ngarka katon sama belakanan ngabang esmu jenar kapurbawan sinari Sang Hyang Basanta. Tanem katon ijo ruya-ruya hamangku gunung ingkang biru moyong-moyong pucung gunung kinulan bendanu kasiri Prabancana lenggat lenggut nganti kaya gunung Makuntha Mega. Tanpa tawis dangu sila ing kawula dasih dene rasa ngopya buka garap tegal sawahe angluhur silur tatanem detik sinambi sesendonan sesindenan mikul garu lugune anggiring raja kayane sawane ana pirembagan sama wangi Sang Hyang Arka saya dangu saya inggil wis katon melok sinaring jagat ringge papat lor kidul tan kulon sinaring jagat kang samyar bot yada rebet ijo rebet kukuwung prandiri datan wonten ing kamadhan kekungging praja negari ing Ngastina ya negari Gajahwaya yang Liman Benawi yang Kuru Janggala. Apan surga pambukane kandha sarada ing panggih prana negari Ngastina dumadi saking puluh-puluh bebanjaran sinasapan toya benawi tinampi ombak samudra bintang langut kang tanpa wagut pegating maningal kapal untuk uruting cakrawala wane-wane cakrek wisik sawane kineping jurang corong kinepung gua sirung kinarya susuing peksi lawet yang sarang burung wonten ugi pasisir antar sasana jembar kebukaning pasir gumelar garis pinggir tanem tuhang rembuyuk royo-royo karang kitri rewe-rewe ron klopo bumi subur pasiden mawur satengah nandur pangkar tumangkar kawuryan dadi gunung-gunung bepanjengan ngrangsang langgeng lenggak lenggok lambahe tuwin mijil saking sendang bening tirtane iline pinara para mlayu tampi waduk blendung-bendung kinarya ing sawah yang pategalaning Narakesma mokal panguling tanah bebesan ana bumi sak sacengkang selo sedaya tinandra ingkang mrekapi pandhem dari siang gelar pasabinan Yaya Rukmisari kang pinangka pratiwi pategalan keplo ijeng kang ngrembuhi kudungane ambiyek wae nganti kaya manglung-manglung wit-witane pala kependhem pala kesimpar pala gumantung sadaya tan kuciwa jinawi dukulan kang maweh kesarasaning diri ingon-ingon raja kaya itik iwen sansaya angrembuka lamun siang aglaring mangunan lamun wanci sarap surya samya mulih marang kandange dhewe-dhewe tatan ana calane kandhang anggo nanjing malang labet tebih saking tindak Durjana Cuti samya sahyek saeka kapti akari luhuring nusa bangsa tuwin negari ing Ngastina ana nggo ngimbangi gunung kanggo reksa merestari Runtung munrun rah tumerah jati dadi guru-guru garing lulungan langkung-langkung lamun tinali sampun samya samending sesanggeman sampun tebi saking tindasan sinansaya wedha nudwanane muman sinamatan daya dinayan suwi-wis mapan sejati jejiban kang pinuji temah mawujud manunggaling cipta rasa karo sambabar karya kenging binasake nalika semono garing Ngastina lagi manjik marang jaman kencana panjang munjung pasir pawukir loh jinawi gemah ripah kartata tata raharja dasarnya guru kang gedhe bori padhang jagat dhuwur kusut turta kuncarane turta kasusuring manca praja lah sinenta wau ingkang asta pusaraning adil bangsa negari Ngastina wenange Raden Ucap Madasa nawani sanata dasa 10 namung semestani jejuluk Sanata Prabu Duryudana ya Sanata Prabu Jaka Witana ya Sang Prabu Suyudana ya Sang Kurawendra ya Sang Dastarastratmaja ya Sang Gendari Suta ya Sang Tripamangsah ya Sang Kurupati Nalendra pepakuning bumi lenggah sinawa ana sakmadaning damar kencana ora mantra-mantra sipate kubathara yaya dewaning kasugiyan Sang Hyang Bathara Kuwera Anggeja binayang bayang sang janing pura hapsara hapsari kawis tinggal manggung tanggung Joko paloro-loro samya ngampil pancaring keprabon banyak dalang harda walika sawunggaling kidang kencana tan manggon wugi lenggah ana tetungguling praja negari Ngastina memasang jaring para kadang nujung wini sepuh anenggi lenggah wonten sak pempekeran Sang Nata nenggih pandhita kliyang kabur kanginan pandhita enggal katon nenggih Sang Begawan Dewantaka ya Sang Dewa Budha lenggah wonten sak pempekeran Sang Prabu Duryudana nalika semana kajena ugi katingal pisawanipun palenggahe pempate negari ing Ngastina nenggih Sang Rikyana Pati Hari Sengkuni ya Arya Suman ya Raden Trigantal Pating Plasa Jenar kajana nujung negari Ngastina pandhita saka lima Sang Tapa Gandurna nedya lenggah rawuh wonten samadaring pasewakan agung negari Ngastina mengeraken penggalihipun pilenggahipun nata ing Mandura Sang Prabu Baladewa ya Sang Prabu Balarama ya Sang Kakrasana Panting Pinta Wasi Jaladara Sang Prabu Baladewa mengeraken penggalihipun Satranja Dipati panenggah Pandhawa nenggih Sang Raden Arya Werkudara datan kantun Sang Panengah Pandhawa nenggih Sang Raden Arjuna ya Raden Janaka pangono pangrucita indriya sang ya para kawula samya ganting pasisiran jejel riyel rapet pepet pipit prasasatata pandhenggul datan pasela labet sekatheng mursiba ing jawi ambudak gendera rerentik umbul-umbul kekitrang kendanu yayeng munding mangsa labuh payung megar mendhe jamur barat ing bangsa rendheng tumbahing ngrangkap kaya jati ngarani bangsa katiga panandene ketingal tidhem jinem madaning pasewakan negari ing Ngastina nadan godhoan datan ana ing obah samirana datan wampah kapiyarsa mangsa maraning Pradangga mewah pangling paranggana sigra murwani pangandikan dadu kembang wijine pandika Sang Prabu Duryudana ingkang dereng kababaring lisan. Sasongko kumanyar. Mangrengkara ning puri mangkin tanpa siring. Kaleptang omah kemas-emas murup ning langit. Sritinan neng pasewakan busana maneka warna. Om. Puspiteng udyana nyuwang manjra sarwa rukma ranggeng manik nara nara wata Obro prabanya kang sumirat kenyaring teja leliwaran ler ke laci siring dade ong Wimbo kekandha mre mi katiuping ma Rota mando ong Saparan mangambar kungas Lamun sira anggeguru kaki amilya manungsa kang nyata ingkang becik martabate sarta kawruhing hukum kang ibadah lan ngirangi syukur oleh wong tapa. Tan mikir pawehing liyan iku pantes guronono kaki sartane kawruhana. Diwang Sukmana mangadili ana sasmintaning sun jagat wajaning Bathara. Dun mangke paman paman Pati Arya Sengguning Mlasa Jenar. Sampun sawetawis wekdal ingkang putra Punduridana ing Astina ngawontenaken parepatan agung wonten praja negari Ngastina. Paman Arya mugi tansah kaskecan anggen jegati lenggah Paman Pati Arya Sengguni. Kawula nok-nokna ninggih anak Prabu kepareng paduka miji dumateng wiswanipun ingkang bapa ing kepatihan nokna ninggih. Sampun kadedene mboten kirang prayogi piswanipun ingkang bapa ing kepatihan nggih. Namung dereng langsak sampunipun kepareng ingkang bapa ing kepatihan ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjuk sandhap wedha paduka anak Prabu Jaka Pitana mugi tansah katur nggih. Anak Prabu Jaka Pitana kawula nok-nokna ninggih. Paman Pati Arya Sengguni inggih paman. Mboten langkung sekawit kula nimbali dumateng piswanipun kadang kula njodi pati paman. Iya kadang kula pun Dimas Arya Werkudara kaliyan kadang kula Panengah Pandhawa. Iya kadang kula pun Dimas Arjuna, iya Dimas Janaka ing Madukara. Iya Pak, sawetawis wekdal kula nimbali utawi kula mboyongi angaturi rawuh dumateng praptanipun Kanjeng Koko Prabu Baladewa ing Mandura. Paman Arya Sengguni kawula semanggaken supados mranata tata rakiteng kamrajan negari ing Ngastina dinten sakmrika duwi kula nampi rawuhipun tamu agung inggih mriku Koko Prabu Balarama ing Mandura. Paman Arya inggih inggih nggih noknon ngestaken dawuh paduka. Menapa ingkang sampun paduka dawuhaken tartemtu ingkang bapa ing kepatihan mboten badhe suwala. Dawuh menapa kemawon badhe kula estaken dawuh jengandika anak Prabu Jaka Pitana. Ingkang bapa ing kepatihan remuk kasawurna putung semangga kabandhemna kawula nok-nokna ninggih anak Prabu Jaka Pitana. Paman Arya iki. Dun mangke Koko Prabu. Koko Prabu Baladewa, Koko Prabu Balarama. Sarawuh paduka Koko Prabu Baladewa wonten praja negari ing Ngastina mugi tansah manggih karaharjan. So mangke kawilujengan rawuh jengandika wonten praja negari Ngastina menika Koko Prabu Baladewa. Jagat pangestu wayah tur jagat Patendra Jaladewaku. Nur mangke Yayi Yayi Prabu Jaka Pitana. Kalonane inggih. Kepareng pangestu paduka Yayi Prabu Jaka Pitana nimbali dumateng wiswanipun ingkang raga ing Mandura dinten sakmenika. Sowan wonten praja negari Ngastina kepareng kula cumatung dawuh Yayi Prabu. Sowanipun ingkang raga ing Mandura tansah manggih karaharjan. Kalis niring sambi kula tebih saking rubeda mboten manggal ngastunggal menapa kepareng pudya pangastawa kula suwun saking ngarsa paduka Yayi Prabu Jaka Pitana. Nggih, Koko Prabu. Pudya pangastawa tuwin asung pasegan para krami mugi kunjuk wonten ngarsa paduka. Nggih, Yayi. Sampun ingkang raga ing Mandura tampi akare bombong jas manahipun ingkang raga ing Mandura. Mboten langkung salam taklimipun ingkang raga ing Mandura mugi tansah katur kunjung wonten ngarsanipun paduka Yayi Prabu Jaka Pitana ing Ngastina. Yayi Prabu Duryudana. Nggih. Koko Prabu iki damel bombong das manahipun ingkang rayi ing Ngastina. Mboten langkung kaskecana lenggah jengandika Kanjeng Koko Prabu Baladewa ing Mandura wonten praja negari Ngastina mriku. Koko Prabu. Nggih, Yayi, sampun mboten kirang prayogi. Pisuwanipun ingkang Raka ing Mandura dinten sakmenika. Yayi Prabu Jaka Pitana. Wah, astaka swala sila pertapa sumorante sumorante hawela hawela. Kula nuwun manggih anak Prabu. Anak Prabu Baladewa ing Mandura. Sarawuh sing ngandika anak Prabu Baladewa, anak Prabu Balarama wonten Praja Negari Ngastina wah ingkang bapa ing saka lima ngaturaken karaharjan saha kasugengan. Mugia katur anak Prabu. Bapa Mandura iki boten manggalangan setunggal menapa mangestu paduka bapa Pandhi Sukalima sowan kula manggih karaharjan tebih saking Rubeda. Kepareng kula ngaturaken salam taklim kula mugi kunjuk. Oh, inggih, inggih anak Prabu Baladewa inggih. Boten langkung kula damel bombong. Manahipun ingkang bapa ing Sukalima nggih anak Prabu. Nggih, nggih bapa Pandhi nggih. Kasekecakaken. Nggih. Sampun boten kirang prayogi pisuwanipun ingkang putra ing Mandura, bapa Mandura. Wah. Baladewa kakangku. Sarawi Baladewa kakangku ing Mandura rawuh ning Praja Negara Ngastina. Padha kanthi slamet raharja sarawuhmu ning ngene. Lho, Werkudara iki? Ya, pancen aku. Kosik Dimas. Lah kok dadi siadi Jodipati sowan lungguh ning negara Ngastina. Ya, sekawit aku ditimbali ana ngersane Duryudana kakangku. Ingkang wigati ana ing negara Ngastina iki ana nujung anyar, ana pendhita anyar katon. Aran Begawan Dewantaka ya Dewa Buddha. Mula Werkudara bakal suwita ana ngersane Sang Penemban Dewa Buddha. Ya Sang Penemban Dewantaka. Oh, mangkono Dimas. Ya. Kowe iso ora kurang prayoga lungguhmu. Ya. Ya ya. Sembahe siadi tak tampa ora pangestu kowe tampanono Dimas Werkudara. Ya, tak gegem dadake jimat. Prayoga nggon lungguh. Ya. Kaya wis ora kurang kepenak praptanipun kakang ning Praja Negara Ngastina nggonipun kakang ditimbali sowan. Nyaket ana ngersane Yayi Prabu Jaka Pitana Dimas Werkudara. Koko Prabu sarawuh paduka ingkang raying maduka rupun Arjuna ngaturaken sembah bekti kula kunjuk. Arjuna iki. Ya, kadangipun kakang panengah Pandhawa Janaka. Sembahmu tak tampa ora pangestuku tampanono ya Dimas. Nggih, sampun kepareng kula pundi akarya jimat paribe. Ndayanono ing kasantosan. Pareng pangestu paduka badhe kula cancang puceng weni dumaweng pidang rumeketing merdaya. Saestu ndadosaken cahya nercahya daging rah kayiwanan Koko Prabu. Mboten langkung kasekecakna lenggah jeng ngandika anggenya rawuh ngadhep wonten ngarsanipun Koko Prabu Duryudana, Koko Prabu Balarama. Ya ya Dimas. Kadangipun Kakang Janaka ya ora kurang prayoga praptanipun Kakang dina samengko iki ning Praja Negara Ngastina, Dimas Arjuna. Ndun mangke Koko Prabu. Wis kemawon sing ngandika kaget. Kula biji rawuhipun kula amboyong dumateng praptanipun sing ngandika Kanjeng Koko Prabu Baladewa. Kula aturi rawuh wonten Praja Negari Ngastina Koko Prabu. Saestu kula nyuwun tadah wadana, kula nyuwun pangapunten sekintena kula lepat anggen kula ngaturi swamboyong rawuhipun sing ngandika Kanjeng Koko Prabu Baladewa, Koko Prabu Balarama. Mangke rumiyin Yayi, nuwun sewu. Ingkang Raka ing Mandura menika sampun marambah makaping-kaping, sampun wungsal wangsul kula menika sowan wonten Praja Negari Ngastina. Tan wanding mangke kadang-kadang kula prasata kula tansah ngrengkuh dumateng praptanipun sowanipun ingkang Raka ing Mandura. Nuwun sewu. Mboten wonten lepatipun, mboten wonten kirangipun. Ing atasipun sing ngandika Yayi Prabu Jaka Pitana animbali dumateng wiswanipun ingkang Raka ing Mandura. Jeriyatanipun pendhak-pendhak kula sowan wonten Praja Negari Ngastina menika kula ngrengkuh. Kadang-kadang kula ing Ngastina mewah para kawula wonten Praja Negari Ngastina menika kadedene ngrengkuh. Kawula kula piyambak wonten Praja Negari Mandura. Mila nadyan katimbalana wonten ing wanci ratri utawi kula katimbalana wonten ing wanci rina. Tartemtu ingkang Raka ing Mandura mboten badhe selak kula kedah ngugemi dumateng kewajibanipun ingkang Raka ing Mandura. Anggen kudipun timbali sowan wonten ngarsanipun maduka Yayi Prabu Jaka Pitana, Yayi Prabu Duryudana. Koko Prabu iki kasinggihan mekaten ngaturaken panunggung tanpa windhan. Ih, dawah sami-sami Yayi. Salajengipun Mesti mawon damel kejut guragapan manahipun sing ngandika Kanjeng Koko Prabu Baladewa. Wonten kula aturi rawuhipun wonten praja negari Ngastina. Meski mawon dadosaken bingung gurawalan manahipun sing ngandika Kanjeng Koko Prabu Baladewa. Yayi kula nuwun sewu. Sewu-sewu kelapatanipun ingkang ngraka ing Mandura Tadawadana din sakmenika kula katimbalan sowan wonten praja negari Ngastina menika. Wonten mangke ingkang tansah kula antu-antu menika namung sabda pangandika paduka. Lha saking mriku kula nuwun sewu. Dinten sakmenika wonten ing pasewakan Parpatan Agung negari Ngastina. Jengandika nimbali dumateng piswanipun ingkang ngraka ing Mandura. Kula badhe nyadhong dawuh, kula badhe nungsung pawarta. Keparenga paduka Yayi Prabu Jaka Pitana ndangu dumateng piswanipun ingkang ngraka ing Mandura. Menggah menapa to ingkang dados wigatosipun lan wonten dasar menapa wonten paduka nglempaken Sang Hyang para kawula ngawontenaken pasewakan agung ingkang beneh kelandan ingkang sampun. Mila saking menika menawi kepareng tumunten kawedhar ing kathah nanging menawi wadi tumrap ing para kadang saha para kawula sumangga Yayi ingkang raka dherekaken manjing wonten saklebeting kedhaton Pancatura Netra kelawan ingkang raka ing Mandura Yayi Prabu Jaka Pitana. Jagat pangestu Ngurawaya bener jagat Yi. Koko Prabu Baladewa kasinggihan pekaten. Nuwun sewu. Wontenipun ingkang ngrayi pun Duryudana angaturi rawuh paduka. Koko Prabu Baladewa mriku namung badhe ngrembak babagan yen dinten sakmenika sampun wonten setunggal candra negari ing Ngastina mriku. Wonten wujudipun brahmana enggal katon pandhita enggal ingkang samangke sampun cumundhuk wonten praja negari Ngastina. Inggih mriku mboten sanes kejawi ingkang lenggah wonten sakpeperaipun ingkang rayi. Inggih mriku begawan Dewantaka, inggih begawan Dewa Buddha. Mriku ing sakmangke tumuli kula angkat kula junjung dados nujung enggal wonten praja negari Ngastina. Tarton tujung atiku sampun mriksa bilih nujung wonten praja negari Ngastina mriku setunggal bapa Bandurna lajeng ingkang angka kalih ingkang rayi angkat Begawan Dewantaka inggih bapa Dewa Buddha menika dados nuju enggal wonten praja negari Ngastina. Mekaten menggaturipun ingkang putra Koko Prabu. Nuwun sewu Yayi. Nuwun sewu. Babakan sinten kemawon ingkang badhe dados pujangga, badhe dados nujung wonten praja negari Ngastina menika mboten dados menapa. Menika purbawasisanipun paduka Yayi Prabu Jaka Pitana minangka dados Nalendra, cagak tuwaipun para kawula minangka dados pengayomanipun Sang Hyang para kawula wonten praja negari Ngastina. Menawi babakan pandhita sinten kemawon ingkang badhe dipun angkat dados pujangga wonten negari Ngastina ingkang raka sarujuk kemawon Yayi. Ingkang raka mboten nggadahi pamanggih utawi kula mboten ngalang-alangi jeratan menika purbawasisa jengandika. Nggih. Nanging kula nuwun sewu. Menggah panemunipun ingkang raka ing Mandura menawi sing ngandika Yayi Prabu Jaka Pitana menika badhe ngangkat sawijining brahmana, sawijining priyagung kedah naliti langkung rumiyin. Pandhita kala wau pertapanipun wingking saking pertapan pundi? Lan nuwun sewu. Rumiyin muridipun sinten? Lah mbok bilih tasih wonten setunggal alur, setunggal trah kaliyan Bapak Bandura ingkang cetha rumiyinipun duk nalikanipun tasih muda, Bapak Bandurna, Bapak Kumbayana menika anak muridipun Sang Resi Bargawa, ya Sang Resi Rama Bargawa. Kula saking mriku kula semanggaken dhumateng paduka Yayi Prabu Jaka Pitana. Menawi namung badhe ngangkat sawijining nujung utawi pujangga brahmana enggal katon dhumateng jengandika Yayi Prabu Jaka Pitana, kula sumanggaken Yayi. Nanging kula nuwun sewu. Ingkang dados tandha pitakon mriku sanes kok bab perkawis menika. Nggih, Koko Prabu kados pundi? Nanging kula nuwun sewu. Wontenipun pandhita enggal katon. Pandhita kliyang kabur kanginan pun Begawan Dewantaka nggih Dewa Buddha mriku. Teka jengandika Yayi Prabu Jaka Pitana ngaturi rawuh. Angaturi pisuwanipun ingkang raka ing Mandura menika wigatosipun menapa? Sartanipun Begawan Dewantaka menika nggadahi dasar menapa? Nggadahi niat ancas gegayuhan menapa anggenipun sumandhuk lenggah wonten praja negari Ngastina Yayi? Nuwun sewu. Sampun cetha dawuhipun sabda pangandikanipun Bapak Dewantaka mriku. Bilih piyambakipun rawuh wonten praja negari Ngastina mboten sanes kejawi namung badhe murungaken utawi ing sakmangke badhe angrukunaken antawisipun para Pandhawa kaliyan para Sata Kurawa. Awit sinaosa dereng nate wanuh, dereng nate tumambuh lan ingkang raying Ngastina. Bapa Nemban Dewantaka menika tansah ngulati dhumateng lampah laku jantaranipun kadang-kadang kula. Inggih kula kaliyan para Sata Kurawa miwah kadang-kadang kula para Pandhawa kados pundi anggenipun srawung ing atasipun tasih sami durasipun Prabu Barata tasih sami durasipun Hyang Wiyasa ing Saptawarga. Teka ing sakmangke padha damel daredah sami mboten rukun. Perkawis mriku ingkang didamel ganjel manahipun Bapa Nemban Dewantaka. Mila samangke rawuhipun Bapa Nemban Dewantaka mriku ing samangke badhe damel sarana rukunipun antawisipun Pandhawa kaliyan para Sata Kurawa. Koko Prabu mangke riyin Yayi, mangke riyin. Walah dalah. Lah kok dados cumeplong rasipun manahipun ingkang roking Mandura jalaran kula nuwun sewu. Yayi nuwun sewu. Mboten kuateges kula mriku badhe nyaru wuwus perkawis mriku-mriku mbuh babar pisan mboten. Nanging kula nuwun sewu. Sampun marambah makaping-kaping sampun mataun-taun ingkang kula ajab menika. Pasrawungan antawisipun kadang-kadang kula para Sata Kurawa kaliyan kadang-kadang kula ing Ngamarta inggih mriku para Pandhawa menika kapan to bisa rukun? Langkung-langkung wonten mriki sampun wonten brahmana utawi pandhita ingkang keduga sagah damel srana rukunipun para Pandhawa. Ih, Koko Prabu mekaten, kula remen sanget Yai, kula remen sanget. Awit wonten mriki ugi sampun lenggah nggih mriku kadang kula ing Jodipati, malah mangke pengangkah kula. Kadang-kadang kula para Pandhawa mriku kersa cumandhuk wonten Praja Negari Ngastina. Mriku mboten dadosaken perkawis, mriku mboten dadosaken perkawis. Negari Ngamarta utawi negari Ngastina karengku kadidene negari Ngamarta piyambak dhumateng kadang-kadang kula para Pandhawa kula mboten badhe nyaruwus perkawis mriku. Ingkang baku wis sing rembak kula matur kula mriku sarujuk kula bombong kula remen Yayi Prabu. Wontenipun Sang Begawan Dewantaka nggihipun kepengin ngrukunaken Pandhawa kaliyan para Sata Kurawa. Mekaten Koko Prabu. Nanging kula nuwun sewu. Menawi babakan menawi miturut atur pangandikanipun Bapa Nemban Dewantaka anggenipun badhe ngrukunaken damel tentrem antawisipun Pandhawa kaliyan para Sata Kurawa mriku ing sakmangke wonten syarat-sarananipun. Lho, mangke rumiyin. Syarat-sarananipun menapa Yayi? Mriku kedah ngurungaken perang gedhe ingkang winastan perang gedhe Bharatayuda Jaya Binangun. Mriku ing samangke kedah dipun wurungaken awit miturutipun Bapa Nemban Dewantaka perang gedhe Bharatayuda Jaya Binangun mriku ingkang dados sarana daredah antawisipun Pandhawa kaliyan para Sata Kurawa saged boten rukun. Mila menawi ngantos ing sakmangke perang gedhe Bharatayuda Jaya Binangun dipun wurungaken ateges dipun wigaraken sampun ngantos kelampahan ngawontenaken peperangan pabaratan antawisipun para Sata Kurawa kaliyan para Pandhawa. Mriku samangke badhe damel sarana tentrem lan rukun antawisipun para Pandhawa lan Kurawa. Koko Prabu jagat pangestu karo ayah Prabu jagat Patendra Jaya Dewaku. Nuwun sewu Yayi, nuwun sewu. Menawi sepisan Begawan Dewantaka badhe ngrukunaken Pandhawa kaliyan para Sata Kurawa mriku manthuk kula manthuk kula sarujuk lan kula gathuk mriku mboten dadosaken perkawis. Nggih. Nanging kula nuwun sewu Yayi, kula nuwun sewu. Ing angka kalih babagan inggih mriku Sang Begawan Dewantaka inggih Sang Begawan Dewa Buddha ingkang kepengin murungaken perang gedhe Bharatayuda Jaya Binangun. Nah menika kula nuwun sewu. Mriku ingkang sajak nalisir saking angger-anggering kautaman. Dasaripun menapa dene jeng andika paring dawuh kados mekaten. Nuwun sewu Yayi, nuwun sewu. Perang gedhe Bharatayuda Jaya Binangun menika perang suci. Perang gedhe Bharatayuda Jaya Binangun menika perangipun utawi ingkang gadah damel, ingkang kagungan damel, kagungan kersa menika jagat. Perang gedhe Bharatayuda Jaya Binangun menika gawene jagat mriku sampun kodrat pinesthi wonten tulisan kodrat takdir antawisipun Pandhawa kaliyan para Sata Kurawa. Mila mriku taunana windanana mboten saged dipun wurungaken. Paripaksa perang gedhe Bharatayuda Jaya Binangun mriku kedah dipun leksanani. Paperangan mriku kedah dipun lampahi dening kadang-kadang kula para Pandhawa kaliyan para Sata Kurawa. Nanging menawi bab sabda pangandikanipun Bapa Nemban Dewantaka kados mekaten. Yayi kula nuwun sewu. Koko Prabu kados pundi? Menapa kula dipun keparengaken kula badhe sak pejagong kaliyan pun Sang Begawan nggih Sang Penemban Dewantaka nggih Sang Penemban Dewa Buddha mriku. Nggih kula sumanggaken kemawon Bu Penemban. Ana dawuhmu apa anak Prabu? Koko Prabu Baladewa ngersaken sak pejagong kelawan panjenengan. Iya, sak banjure kersane anak Prabu Jaka Pitana kepiye? Kula kula aturi majeng anggenipun rawuh. Kula aturi nyaket wonten ngarsanipun Koko Prabu Baladewa. Bu Penemban. Oh iya iya. Yen to wis ndok keparengake aku tak kepareng arep maju sowanku ya Ngger anak Prabu. Kula sumanggaken Bu Penemban Dewantaka. Anjreng kang puspita arum kasilirik samirana mbre Sekar gadhong ko ngas kandhanyo maweh raras retnaning griya. Mas Sidam sekaring bawana langgeng anak Prabu Baladewa ing Mandura, anak Prabu Balarama. Ana dawuhmu apa Begawan Dewantaka? Aja kaget kowe tak piji. Sowanmu ya lungguhmu tak kon nyaket ana ngarsaku. Wela mengko dhisik. Aku tak takon karo sampean. Yo, sampean arep takon apa? Apa ya kaya ngono kuwi pambegane wong Mandura? Apa ya kaya ngono kuwi pranata carane negara Mandura? Lho. Dasarmu apa kowe paring dawuh kaya mangkono, Bremban? Mengko dhisik ta. Yen to dipetung bab yuswa, bab umur kuwi tuwa aku tinimbang Prabu Baladewa. Kowe tak dangu anak Prabu Baladewa kok sengguhmu lehmu mangsuli kelawan aku sajak kaya wis tepung suwe karo aku. Ning atase kowe iki tinemune taruna kuwi kudu mbasani. Sartane kudu ngabekti kelawan werda. Aku iki werda, kowe taruna, kowe ngabektenana ngajenana kelawan aku. Jernyatane kepiye wae aku iki lungguh ning negara Ngastina iki aku sing disepuhke. Aku sing dituwake dianggep dadi pujangga ana ning praja negara Ngastina. Apa ya kaya ngono kuwi trajangane Nata Mandura sartane apa ya pancen kaya ngono kuwi? Kawula Mandura yen to karo ratune dhewe. Lho, kose, kose Begawan. Kose Bremban. Sik. Lah kok dadi kowe nyendhu kelawan ature Prabu Baladewa iki mengko sisi, mengko dhisik. Aku ora basa kelawan sampeyan kuwi merga ana jalarane, ana dasare. Dasarmu apa, Gusti? Pranatan negara Mandura kuwi yen to kowe kepengin diajeni, kowe ngajenono. Yen to kowe dibasani, kowe mbasanono kelawan aku. Mula aku tekan kene iki aku kuwi wis suwe, wis mataun-taun srawung karo kadang-kadangku Prasata Kurawa. Aku wis mataun-taun srawung karo Yayi Prabu Duryudana. Tur nuwun sewu, praptamu tekamu ning Praja Negara Ngastina kuwi lak lagi wae, lak durung suwe. Tur yen to tak sawang saka grigating paningalmu kowe iki pandhita ingkang lagi wae madeg brahmana, kowe ngoncat saka kasatriyan, kowe nglukar basa kasatriyanmu tumuli kowe mbusana kabrahmanan, kowe madeg brahmana, tumuli kowe sowan ana ngersani Yayi Prabu Jaka Pitana, kowe arep dadi nujung negara Ngastina. Ya ngono ora? Lha ya wis ora dadi ngapa sinuwun, wis ora dadi ngapa. Yen to pancen kowe ora gelem mbasani kelawan Begawan Dewantaka ya ora dadi ngapa. Ya wis. Mergo pancen Prabu Baladewa kuwi ya wis kaya mangkono kuwi pratanane. Yen to kowe pengen mbok dibasani ya kowe mbasanono kelan nata Mandura Prabu Baladewa. Ya wis, ya wis. Ora usah dirembuk mundhak kedawa-dawa perkarane. Iki mau aku ditimbali ngadhep ana ngarsane anak Prabu Baladewa. Ayo sinuwun paringa dawuh. Aku wis maju sowanku. Ngendikane anak Prabu Duryudana, Prabu Baladewa kepengin sak pejaga ngadu arep kelawan Begawan Dewantaka. Ayo ana wigati apa anak Prabu? Begawan Dewantaka, ana dawuhmu apa? Aku tak takon karo sampeyan. Iya ya anak Prabu arep takon apa? Ancas gegayuhanmu ngrukunake para Pandhawa lan Kurawa kuwi dasare apa? Ya men rukun wae. Apa ya enek critane ngendi ana mataun-taun karo sedulure dhewe kok padha ora rukun? Sijine entuk kanugrahan sing sijine meri, apa ya kaya ngono kuwi memper? Aku tak takon genti karo sampean. Kowe arep takon apa? Sampean ki ya kerep ngayomi Pandhawa, sampean ki ya mesti kerep ngayomi Kurawa. Teges sampean kulina rawuh ning negara Ngastina apa dene negara Ngamarta? Apa sampean ki ora pengin Pandhawa karo Kurawa ki iso rukun? Apa sampean ora pengin Pandhawa karo Kurawa iso tentrem kahanane, padha ora daredah, padha ora cecongkrahan ananing momat sinamatan daya dinayan? Apa sampean ora pengin kaya ngono kuwi? Lho lho. Yen to Pandhawa lan Kurawa rukun aku seneng wae, aku mathuk wae. Ning siji sing dadi abot penggalih nata Mandura ki siji. Mau ngendikane Yayi Prabu Duryudana, jarene Begawan Dewantaka arep murungake perang gedhe Bratayuda. Apa kuwi pancen nyata? Lho ngene anak Prabu ngene. Syarat karukunane Pandhawa karo Kurawa kuwi waton perang gedhe Bratayuda Jaya Binangun wis wurung. Mangka nuwun sewu. Perang gedhe Bratayuda Jaya Binangun ki rak kejem. Perang gedhe Bratayuda Jaya Binangun kuwi perkara sing wengis. Sebab ora wurung yen to nganti kelakon perang gedhe Bratayuda Jaya Binangun mesti eneng kono akeh kawula Ngastina apa dene Ngamarta ingkang padha ora mangerteni kenthang kimpuling lelakon pojok mlereting kahanan padha kesempyok ing ngaradan. Wong-wong sing ora duweni dosa mesti padha tekaning pati. Tur ya mesti akeh prajurit-prajurit sing padha babak kulite, padha putung balunge, padha ninggal kelawan kulawarganing mung merga perang gedhe Bratayuda Jaya Binangun. Kamangka sing melu perang gedhe Bratayuda Jaya Binangun kuwi wong-wong sing padha ora duwe dosa. Apa sampean ya mentala nyawang kanan sing kaya ngono kuwi? Apa sampean mentala? Sampean tak kon bayangke kanan perang gedhe Bratayuda Jaya Binangun. Sampean nyumurupana kawula-kawula kae sing padha ora duwe dosa. Apa sampean mentala? Yen to perang gedhe Bratayuda Jaya Binangun kelakon sing dadi kurbane para kawula Ngastina lan Ngamarta dadi korban mung merga ngrebut negara. Mongko nuwun sewu, kawula kabeh kae kawula cilik ki ora dikeparengake cawe-cawe melu perkawis kaprajan, ora dikeparengake melu-melu perkara rembug ana ning kraton. Apa ya bakale kelakon perang kraton siji lan kraton loro kelakon sing dadi korbane para kawula. Kuwi padha karo kawula kuwi wis ngetohi nyamane kanggo nguripi para pejabat-pejabat priyagung-priyagung sing lungguh ning negara Ngastina apa dene Ngamarta. Apa ya tegel sampeyan anak Prabu? Apa ya wis pancen sampeyan ki ora duweni ati sing resik, ora duwe ati sing apik, ora iso nyawang kanane para kawula. Sik, Panembahan, sik. Ana perkara sing kudu tak benerke. Perkara apa? Sik to. Kok sampeyan arep ngurungke perang gedhe Bratayuda Jaya Binangun ki coba nuwun sewu. Perang gedhe Bratayuda Jaya Binangun kuwi sing duwe gawe dewa, sing duwe gawe jagat. Mongko perang gedhe Bratayuda Jaya Binangun kuwi kudu kok perang wengis, perang kejem, perang ngampyak awur-awur sing mbok kandhake kuwi dudu. Perang gedhe Bratayuda Jaya Binangun kuwi perang sing nganggo pranatan, ora kok sageleme dhewe. Ora kok perang sing mung butuh mateni siji lan sijine, ora kok teges perang sing butuh mateni prajurit siji lan prajurit sijine, kuwi babar pisan ora. Ning rak padha wae. Mesti neng kono ana korban, mesti neng kono nuwuhke korban. Mbuh kawula Ngamarta, mbuh kawula Ngastina, mesti bakal dadi korbaning perang gedhe Bratayuda. Saiki aku tak takon. Kowe arep takon apa? Negara Ngastina karo negara Ngamarta, Kurawa karo Pandhawa ora rukun, kuwi ana sababe apa ora? Lho, yen to miturut aku ana sababe. Mungguhmu piye sababe? Sababe ya dasare kuwi mergo nalikane ngrebut negara Ngastina nalika semana Yayi Prabu Kurupati wis diparingi kalungguhan minangka adipati anom ning negara Ngastina. Kamangka pestine Sinuwun Prabu Pandudewanata nalika semana lamun ta negara Ngastina, lamun ta para Pandhawa wis ndungkap dewasa, negara Ngastina kudu dibalekke marang panguwasane para Pandhawa. Kuwi rak mung crita. Sampeyan ora ngerti kasunyatane. Sampeyan mung nampa crita jarene-jarene karo jarene. Iki sing wis buntas kawruhe. Pendhita kleyang kabur kanginan kendang kebaraten wis ta saiki nuwun sewu timbang kedawa-dawa kahanane. Negara Ngamarta kuwi duwe pujangga loro. Siji Ratu Ireng Cemani, loro pamonge Pandhawa sing jeneng Semar Badranaya. Kuwi menungsa loro kuwi ingkang tansah benthik-benthikke antarane Pandhawa karo Kurawa. Menungsa loro kuwi sing gawe dardah, gawe srana ora rukune Pandhawa karo Kurawa. Mula wong loro kuwi kudu disirnake, wong loro kuwi kudu digawe patine, dimen rukun Pandhawa lan Kurawa anak Prabu Baladewa. Aja muntap lir kentap duka yayasine pi netra kocak ngondarandir. Ong hidup nyomang cakra adenira ambarana. Oh, panus maring jajalan sekertaning bana iblis lanat. Wila pancen menungso ora tatanan menungso murang tata. He. Begawan Dewantaka, ana dawuhmu apa? Sajak mranang pasemonmu, kowe ora nrimake karo ngendikane Begawan Dewantaka. Pancen aku ora nrimake sing dadi aturmu kuwi mau. Aku tak takon karo kowe, kowe ngerti ora? Aku ki sapa? Kowe ngerti ora? Ayo kowe iki sapa? Aku kok takon karo aku. Sampean kuwi Nata Mandura Prabu Baladewa. Nata Mandura Prabu Baladewa kuwi sapa? Nata Mandura Prabu Baladewa kuwi sapa aku tak takon karo kowe. Ayo Ratu Mandura ki piye to ki wong ki? Anak Prabu Duryudana. Wonten dawuh. Sampeyan ki jane ndek kadang ki waras napa ora? Lah kok takon awake dhewe radong. Prabu Baladewa ki kadang werdane Yayi Prabu Kresna. Kowe ngrasani adhiku, Kowe ngrasani adhiku Nata Ndorowati. Kowe ngrasani adhiku Ratu Ireng Cemani sing dadi bab utawa sabab darat-dantarane Pandhawa karo Kurawa. Ya wis yen mangkono sakarepmu. Sakarepmu Begawan Dewantaka. Yayi Prabu kula nyuwun pamit. Babagan anggenipun Begawan Dewantaka badhe ngrukunaken para Pandhawa kaliyan Kurawa kula sumanggaken. Nanging menawi Begawan Dewantaka mriku sampun ngraosi dumateng kadang kula Yayi Ndorowati, perkawis menika kedah kula kandhaken dumateng kadang kula Ndorowati. Lah wong ngene. Kinarya wangsit pindha kumbang. Pindha kumbang angacaping tawang susuh angin ngendi nggone. Susuh angin ngendi nggone. Pupun Bandiwantaka mriku atus pundi kawantanipun sampun kados mekaten. Wis ta. Ora sambok gagas. Sampeyan dikadang muringan kaya ngono, sampeyan dikadang sing ana keputusan sithik ora trima, keputusan sithik ora sarujuk. Ana atur sithik mesti maido, wis ora patut babar blas to dadekke pujangga anak Prabu. Iya. Wong perang gedhe Bratayuda Jaya Binangun kuwi sing digawe Pandhawa karo Kurawa kuwi perkarane wong Ngastina karo wong Amarta. Nah kok dadi Prabu Baladewa ki wong Mandura kok arep melu-melu anggepe apa? Ratu macem apa kaya ngono kuwi. Wis ora sambok gagas, ora sambok penggalih. Sing bakal arep ngantepke kelawan atine anak Prabu Jaka Pitana. Kados pundi? Sampeyan rak wis sarujuk to yen to perang gedhe Bratayuda Jaya Binangun diwurungke? Nggih kula sarujuk kemawon. Sinaosa samangke wonten korbanipun inggih menika Prabu Ndorowati kaliyan Kyai Semar Badranaya. Bagus, bagus. Begawan Durna, wonten maring dawuh Bremen. Kowe ra ya sarujuk to yen to perang gedhe Bratayuda Jaya Binangun tak wurungke kowe sarujuk. Oh, kula sarujuk kemawon lho penemban. Kula menika sarujuk kemawon. Babagan perkawisipun samangke badhe manggi kawonten kados pundi kula menika namung manut, kula menika namung nderek. Kula menika sendika ngestaken dawuh kemawon. Sinaosa wonten korbanipun inggih menika anak Prabu Ndorowati kaliyan Semar Badranaya. Mboten napa-napa, Semar menika wong kere. Menika mboten badhe mempengaruhi dumateng para Pandhawa kaliyan para Kurawa. Mangkono Begawan Durna. Nggih, nggih, kula sarujuk, kula sampun mathuk. Sampun kula antepi, kula sampun sarujuk nyengkuyung dumateng Jengandika. Kakang Penemban Dewantaka anggenipun badhe ngurungaken perang gedhe Bratayuda Jaya Binangun. Iya, iya, Yayi Durna iya, Sengkuni wonten dawuh Penemban. Kowe rak ya wis sarujuk yen to perang gedhe Bratayuda Jaya Binangun tak wurungake. Ah nggih kula sarujuk mawon. Malahane Kurawa mboten ketayalan nglakoni peperangan. Pandhawa ugi mboten ketayalan mati mungsuh para Sata Kurawa. Ha iya. Raden Werkudara, Ana dawuhmu Hawa. Dewantaku bapakku. Ora ya wis sarujuk yen to perang gedhe Bratayuda Jaya Binangun tak wurungke. Aku sarujuk, aku mantep satane aku mantuk. Wah, gunane apa cecungran? Gunane apa? Dadaning pasulayan iki ana dilakoni terus dirasake terus karo Pandhawa lan Kurawa. Wah, sing tantu-antu, sing tantenteni mataun-taun. Kapan boyo Pandhawa lan Kurawa bisa rukun? Mangkono Werkudara. Yo. Ya ya, apik nek kowe wis sarujuk apik Werkudara. Janaka wonten dawuh Bapak Remban. Kowe ra ya wis sarujuk yen to perang gedhe Bratayuda Jaya Binangun tak wurungke. Mboten konami kula rebah-rebah pisang kula sarujuk Bapak Remban. Kabeh wis sarujuk lho anak Prabu, mung kari ngenteni dinane kapan kudu ngrangket Nata Ndarawati kelawan kudu ngrangket sing jeneng Semar Badranaya ing Karang Kadempel. Nggih. Yen to bab krawis ngrangket kelawan Koko Prabu Ndarawati kalawan ngrangket kelawan Kyai Semar Badranaya kula semanggaken dumateng paduka. Bapak Remban Dewanta anggenipun badhe ngrangket kados pundi nglampahi perkawis kula salajengipun. Iya ya anak Prabu Duryudana, iya anak Prabu. He. Sidhem jroning pasewakan Wadya agung tanpa sabawa. Kapraban dening Sang Nalendra Tama. Tidhemadaring pasewakan negari Ngastina iku semanten dados-dadan mobadatan musik. Legek nganti kaya Pratima golek kencana nata ing Ngastina. Nalika semanten dadosaken kanyun minangka warju. Warju jaring wong inang warju jaring maca. Inango durung abang, durung wandhe kasaru dasaring pertala. Biak ngarsana tekeping mriku waseban bono amuk. Kasaru dereng ngantos paripurna. Anggene sampe mbal wacana praptanipun utusan saking Karang Kadempel. Nenggih Atmaja saking Lurah Semar Badrana nggih Sang Lurah Petruk Antrong Bolong Sumawana Lurah Bagong. Reweber-weber mindhang wonten diaturi praja negara ngesta kakek kagiat sang Kang Samya Mulat. Raden Sinowati jagat kinari among mbak lumembak ombak ing samudra ae ana ae ana bali lumut amre kanggang awita dedenceng-dencengan Paman Aryo wonten dawuh anak Prabu nembe kemawon kula lan panjenengan raosan kelan pun Kyai Semar Badranaya lha teka mriku ingkang sowan wonten mriki atmajanipun Petruk kaliyan Bagong minggah wonten Datuli Praja negari Ngastina. Lah kutuk marani sunduk. Gong, enek apa ya? Enek apa-apane? Awake dhewe lagi wae tekan kene kok Ndara Patih Sengkuni wis ngendika kutuk marani sunduk ki werdine apa le? Rasah wedi, Tru, rasah wedi. Santai ae, saka ngomah wis diniati mbelani bapak. Heeh. Mbelani Sinuwun Puntadewa, mbok kepiye kanane wae. Etel wae lho. Heeh. Karo ngombe susu enake ra jamak kok. Heeh. Heeh ya ya. Adem-adem ngene iki nyekel susu, anu ngombe susu rak ya enak banget to, Tru. Heeh. Ha iya. Ngombe rameng dicekel. Heeh. Kowe iki poso apa piye wong disuguhi susu enak-enak kaya ngene kok. Kandhane kok tanggung nek mung dicekel diombe. Heeh. Heeh. Wis gek matur wae rasah wedi. Heeh. Entuk bagian susu rong. Urung iki, Gong. Engko rak ya tekan kono. Kowe entuk sing pink apa sing coklat, Tru? Lho. Coklat. Pink karo coklat piye to? Kira ana sing rasa stroberi. Heeh. Delalae aku entuk sing rasa coklat. Oh ya ora apa-apa. Aneka rasa kuwi ya di nikmati tenan kok ya, Tru. Heeh. Wis gak matur rasa wedi. Wah, gabyok susu saka kene kono. Iya iya iya. Heeh. Petro wonten dawuh sinuwun. Padha slamet tekamu ning Praja Negara Ngastina. Berkah pamujinipun Sinuwun Prabu Duryudana kepareng kula ngaturaken wilujeng sowan kula, kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk sinuwun. Tatampa pangestu tampanana. Kepareng sampun kula pun ndiakarya jimat maripe ndaring kasantosan. Bagong padha slamet tekamu. Berkah pamujinipun Sinuwun Prabu Duryudana pun wilujeng mboten manggalangan setunggal menapa sowanipun ingkang abdi Karang Kadempel. Sinuwun Prabu Duryudana, bekti kula kunjuk. Tatampa pangestu tampanana. Sampun kepareng kula pundi? Prayogana Bagong. Sampun mboten ingkang prayogi. Petro. Lho. Ndara Werkudara niki? Yo. Lho kok lenggah teng ngriki, Ndara? Yo, sekawet aku sowan ditimbali dening Duryudana kakangku, padha slamet tekaku. Tekamu kok tekaku? Padha slamet tekamu. Wah, Bagong. Ngapa anu pripun? Werkudara ki selawase urip ra tau ngombe susu. Kok iki disoroh-sorohke. Ah, ya pisan-pisan. Biasane mung nyekel kok sampean ki. Nyekel wae nek pas lagi kebeneran wektune. Ayo to. Ndek bojo telu kaya ora nek sing kena digunakake babar blas sitok-sitokan. Sangka gedene sampean kuwi kok ora. Wah, ya padha slamet kamu Bagong. Wilujeng Ndara Werkudara, bekti kula kunjuk. Tatampa. Pangestuku tampanana. Nun nggih sampun kawula pundhi kaya jimat. Petruk padha slamet kamu. Ndara Janaka. Iya. Wilujeng, wilujeng, wilujeng. Wah, jan aku di susune ndi, Kang? Iki nek gelem ngombe ngono aku. Wah, jan aku ngombe susu ki utekku rada piye ngono ya, Kang. Wilujeng bekti kula kunjuk Ndara Janaka. Ya iya, Petruk. Pangestuku tampanana. Sampun kula pundi? Bagong padha slamet tekamu. Sampun mboten kirang prayogi wilujeng sowan kula bekti kula kunjuk Ndara Janaka. Ya iya. Tak tampa pangestuku tampanana Bagong. Nggih, sing putih dugi mriki punan. Apa ya, Gong? Susu, Tru. Putih banget iki lho. Ayo ora. Peramatan apa ya, Tru? Apane? Wedhuse lho kan susu kambing ta, Tru. Ora kowe aja neko-neko sih. Heeh, iya iya. Nggih, nggih, Ndara Janaka sampun mboten kirang prayogi sowan kula, Ndara. Iya iya Bagong, iya nggih. Petruk, wonten dawuh. Janur gulu kadingaren sowanmu tanpa tinimbal ning praja negara Ngastina. Ana wigati apa? Apa pancen sowan saka karepanmu dhewe? Apa diutus dening wong atuwamu Semar Badranaya? Kepareng matur wonten ngersanipun Sinuwun Prabu Duryudana lepat atur diagung pangaksami. Ya ya, ora dadi ngopo. Nggih, sinuwun. Ingkang sepisan sowan kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk ndungkap ingkang angka kalih sowan kula menika mboten saking pikajengan kula piyambak. Nanging sowan kula menika dapur dipun utus dening bapak kula Semar Badranaya. Inggih pamongipun para Pandhawa ing Karang Kadempel inggih menika kula dipun utus dening tiyang sepuh kula inggih menika Rama Kyai Semaya dawuh kalian kula kula supados sowan wonten praja negari ing Ngastina. Yo. Menggah menapa wigatosipun nalika semanten kula sakulawarga bapak gareng kula kalih Bagong kula ditimbali sowan wonten praja negari Ngamarta. Kaget penggalih kula sareng kula sowan wonten praja negari Ngamarta, kula mlebet teng Datulaya praja negari Ngamarta. Lah kok teng mriku sing enten ming Sinuwun Puntadewa kalih Ndara Kembar. Lah di sini timbul pertanyaan tegese piye? Wonten mriku tukul tandha pitakon saking saklebete manahipun bapak kalih anak-anakipun. Eneng ngendi Pandhawa kok gotang ora genep 5, Pandhawa mung ana 3, ha sing loro teng pundi? Bapak ndang ngoten kalih Sinuwun Puntadewa, Sinuwun Puntadewa paring dawuh. Bilih Ndara Werkudara kalih Ndara Janaka dinten sakmangke nedheng mapan wonten negari Ngastina. Mongko nuwun sewu, Sinuwun Puntadewa niku sedih. Sinuwun Puntadewa niku nggrantes manahe, merga Pandhawa niku yen ora ditunggoki siji Ndara Werkudara, loro Ndara Panengah nggih Ndara Janaka. Pandhawa mriku prasasat pepes bayu kang tapis mboten nggadahi daya kekiyatan menapa-menapa. Pramila kula nuwun sewu. Sowan kula mriku sakmangke kula dipun utus dening Sinuwun Puntadewa, mboten sajawi kula badhe amboyongi dumateng kondoripun inggih mriku Ndara kula kalih ingkang dinten sakmenika mapan wonten mriki, kula badhe mboyongi wangsulipun Ndara Werkudara kalih Ndara Janaka, badhe kula boyong wangsul wonten praja negari Ngamarta. Menawi kepareng kaboyong kula ngaturaken panuwun tanpa pepindhan. Nanging menawi mboten dipun keparengaken kula mboyong Ndara kula kalih Ndara Werkudara kalih Ndara Janaka, ukara ingkang salajengipun kula pasrahaken dhumateng Bagong. Ngapa ya, Truk? Ayo piye? Kesepakatane mau piye? Nek Ndara Werkudara karo Ndara Janaka diparingake kondur, matur nuwun. Nek ora piye? Lah nek ya nek ora ya nuwun sewu sinuwun. Kula aturi jaga jagang sing jero, batang sing kandel, rawe-rawe rantas malang-malang putung. Di kaya ngapa kanane taunana windanana nek kula dereng wangsul wonten praja negari Ngamarta kok mboten nganthi kaliyan ndara kula kekalih mati teng negari Ngastina kula wujude ndara. Mekaten, mekaten atur kula. Pun. Sumangga samangke kados punjangipun badhe menggalih napa diparingake napa mboten kula nyuwun dawuhipun sing cetha. Tudu poin mawon anggen kula matur merga niki kula buru-buru. Selak kawontenan negari Ngamarta menika geger. Sebab nggih niku wau panenggak Pandhawa kali panengah Pandhawa nek mboten lenggah teng negara Ngamarta niku kanane getir, kanane weret, kanane wingit ndara. Sinuwun Prabu Duryudana kula aturi menggalih. Purwan, ana dawuhmu apa anak Prabu? Wonten setunggal perkawis malih. Welah, negara Ngastina iki lagi wae nganake pasewakan kok perkarane werna-werna. Piye? Piye anak Prabu piye? Mriku Panakawan Petruk lan Panakawan Bagong. Kepengin amboyong dhumateng wangsulipun kadang kula panenggak kaliyan kadang kula panengah Pandhawa. Wis aku wae sing tak maju anak Prabu. Pandhita kang kinarya wangsul pindha gombang. Pindha gombang ngajaping tawang. Oh, tunggak apa? Ngapa to, Gong? Susune iki dientekke sik mangkane. Ngerti dodok ora drok-dok ora ngono. Ya wis ora usah dienggo perkara kok ora. Sijine ya melu gong, sijine melu krimping. Wis tokno wae to, Gong ora. Heeh. Sijine dadi juri barang. Nuwun sewu niki wonten Brahmana. Sampeyan sinten menemban? Panakawan Petruk nggih. Tepungke wae iki nuju nganyar negara Ngastina. Ya aku pandhita Kliang Kabur kanginan kendang kebaraten. Aku pujangga anyar ana ing negara Ngastina. Aku pandhita Kliang Kabur kanginan kendang kebaraten. Aku Begawan Dewantaka ya Dewa Buddha Petruk. Ngaten menemban. Iya. Lho kok majeng paring dawuh kalih Petruk enten apa? Petruk kowe ngerti ya kados pundi? Yen to kowe njaluk baline bentaramu sakeloron ya kuwi Raden Werkudara karo Raden Janaka takon bali neng negara Ngamarta sing gedhe pangapuramu ya Petruk. Aku ora ngeparengake. Lho, nuwun sewu. Panjenengan boten ngeparengaken kedahipun Sinuwun Duryudana ngeparengaken sebab kula nuwun sewu kula wonten mriki menika sowan wonten ngersanipun Sinuwun Prabu Duryudana. Kula mboten sowan wonten ngersanipun Sang Penemban Dewantaka. Kula mesti nyuwun dawuhipun Sinuwun Prabu Duryudana. Ya mestine wae ngono Petruk ning wiwit wektu sak candra kepungkur aku diangkat dadi nujung pujangga negara Ngastina. Pangestune anak Prabu Duryudana kuwi gumantung marang Idi palilahe Begawan Dewantaka. Oh, ngaten. Iya. Mula nek kowe njaluk baline bentaramu sakeloron sing gedhe pangapuramu ora tak paringi. Palilah ora tak keparengake mula kowe bali ya Petruk. Lho lho, nuwun sewu. Wong Petruk niki dereng ngerti, Petruk niku dereng mangertosi sababipun napa kok ndara kula sakloro niku mapan teng negari Ngastina Petruk niku dereng drong. Perkarane lan dasare napa kula dereng drong kok. Kula dikon wangsul panjenengan Sang Begawan Dewantaka kok paring dawuh menawi mboten keparengaken kula mboyong bendara kula kalih Petruk wonten dawuh. Ngerti ya. Wektu dina iki aku ya Begawan Dewantaka wis kelakon keduga bisa ngrukunake antarane Pandhawa lan Kurawa Petruk. Aku ingkang keduga bisa ngrukunake nentremke antarane Pandhawa lan Kurawa, aku ingkang keduga bisa ngrampungi daredah antarane Pandhawa lan Kurawa. Mula kang saka kuwi tak jaluk kowe bali ya. Tak jaluk kowe bali ya. Ora ana gunane bentaramu sakeloron mapan ning negara Ngamarta. Merga Pandhawa karo Kurawa wektu dina iki wis rukun, wektu dina iki Pandhawa karo Kurawa wis rumaket meneh kekadangane. Tak jaluk kowe bali ning negara Ngamarta malah yen perlu matur karo anak Prabu Puntadewa karo si kembar Nekula Sedewa. Kon mlaku boyong ning negara Ngastina sisandene nyawiji dadi siji ning negara Ngastina Petruk. Kakyatri sang kabirang nangkul kinempit-kempit dosang retnaning bawana. Oh, wah. Nuwun sewu, Mben. Nuwun sewu kula kok kaget, kula kok rada mak ati kula. Sareng kula midhanget pangandikanipun Begawan Dewantaka. Piye piye rasamu piye? Nuwun sewu menemban. Pandhawa kalih Kurawa niku selamase urip selamanya itu selamase urip selama ing gesang mriku mboten saged rukun. Pandhawa lan Kurawa mriku mboten saged tentrem. Ya sinaosa Ndara Werkudara rawuh kalih Ndara Janaka rawuh teng negara Ngastina niku mesti teng manahe para sata Kurawa niku mesti pendak-pendak mesti enten gegrundelaning manah. Ya sing baku nek kowe arep mboyong kelawan baline bendaramu loro tak sumanggakake. Ya tarena dhewe karo bendaramu. Nek aku Blaka Suta aku ora ngeparengake Petruk wila. Den Apa Petruk? Ndara Janaka, Piye Petruk? Nggo tak kondur ta Ndara. Sinuwun Puntadewa niku teng negara Ngamarta niku ngantos nangis. Sinuwun Puntadewa niku nangis merga sampean-sampean kekalih niku mboten mapan teng negara Ngamarta uncat saking kesatriyan. Mbok nggo ta. Mbok nggo ta kula kanthi kondur teng negara Ngamarta mesake ingkang raka. Wah, taunono windonono aku ora bakal bali menyang negara Ngamarta. Aku bakal suwita, aku bakal mapan ana ngersane ana negara Ngastina, aku bakal suwita ngersane Dewantaka bapakku Petruk. Aduh. Ndara Janaka mboten kersa kondur. Ora Petruk. Taunono windonono aku bakal mapan ana ing praja negara Ngastina Petruk. Kowe ayo. Nek pancen kowe arep mboyongi karo bendaramu sakloron tak sumanggakake, tak sumanggakake. Ning ngaturi bendaramu sakloron wae wis ora sarujuk ora gelem yen to diboyong ning negara Ngamarta. Malah kowe tak menehi dawuh ya Petruk. Kowe tak menehi dawuh. Iki mau Pandhawa karo Kurawa wis rukun. Perang gedhe Bratayuda Jaya Binangun mesti ya kudu tak wurungake Petruk. Ah, mundur, mundur. Gong, Kok maju to, Le? Meneng wae, MC-ne aku. Oh iya. Nunggu kono penak kowe. Ha. Kuwi susuku ra diombe lho kowe. Wah. Aku ngelak ya, Gong, aku ngorong, aku entuk wedang e. Iki rong gelas mbok tak ombene siji. Ya wis kono sing kiwa, aja sing tengen. Sing tengen wis tak ombe kuwi wis tilakku. Heeh. Sing kiwa wae. Heeh. Sing gelase gedhe apa cilik? Sing cilik lho sing kiwa. Gedhe sisih ngono kok. Ngawur ora senengane. Iki ana wong matane kaya ndok ceplok. Matamu kowe. Sampean sapa, Mbah? Aku Begawan Dewantaka. Weh lah Begawan Dewantaka. Pendhita anyar kowe. Iya. Pendhita anyar ning gapitmu ora kepeneran ya kowe. Mengentuk gapit turahan kowe. Weh lah aja sak geleme dhewe ngembe kelawan Begawan Dewantaka. Ayo apa-apamu Panakawan. Kowe iki mengkere-kere kok kowe arep mboyong nglawan bentaramu sakloron. Dudu kok kuwi perkarane penemban. Oke, ora masalah, ora ndadekake perkara. Yen to bendaraku loro ki ora kersa, ora kesdu, ora pok keparengake tak boyong ning negara Ngamarta. Ning siji sing dadi atine Bagong runtik. Sing dadekake atine Bagong rumangsa nek apa ya, Tru? Ambo. Aku leh mung ngrakit ukara piye? Wah, kok ya lali ta ya. Sing gawe Bagong atine ora mathuk siji. Apa? Sampeyan arep ngrukunke Pandhawa karo Sata Kurawa kuwi wis sip, kuwi wis bener. Pancen kuwi sing tak jangka. Pandhawa karo Kurawa kapan iso rukun? Kurawa kuwi nek tekan negara Ngamarta mesti pendak-pendak gawe geger. Kurawa nek tekan negara Ngamarta mesti pendak-pendak gawe kahanan sing ora prayoga. Kuwi sing tak jangkah Pandhawa Kurawa rukun. Ning ning nong ning siji perkara sing gawe ora trima atine Bagong, sampeyan arep murungke perang gedhe Bratayuda Jaya Binangun, sampeyan arep murungke perang gedhe Bratayuda. Ki sing gawe ora trima atine Bagong iki. Wilah. Aku tak takon karo kowe, apa kowe tegel, apa kowe mentala nyawang kahanane para kawula? Sing padha ora duweni dosa ora mangerteni kentang kimbuling lelakon pojok mlereting kahanan kesempyoke ngaradan perang gedhe Bratayuda. Dudu kok kuwi, Mbah. Sing dijangkahi dudu kok kuwi. Sing dijangkahi dudu kok patine kawula sing padha ora paham-paham masalah kuwi ora. Ning perang gedhe Bratayuda Jaya Binangun kuwi gawene dewa. Kuwi wis pesining kodrat. Gusti iki wis nulis ana ing Lauhul Mahfud antarane Pandhawa lan Kurawa ora bakal bisa rukun lan antarane Pandhawa lan Kurawa besok lamun titi wayane mangsa kala kudu nglakoni perang gedhe Bratayuda Jaya Binangun. Kuwi wis ditulis ning nggon tulisan kodrat takdir. Apa, Tru? Mbuh, awe aku ora tau ngaji ya, Gong. Wah. Payah kowe tak jak rene ya mung mendonong tok. Kowe wis ora iso diselaki, kowe ora iso diowahi peneman. Nek kok sampean rek arep murungke perang gedhe Bratayuda jajal tak takon, sampean ngerti werdine perang gedhe Bratayuda Jaya Binangun ora? Hmm? Perang Bratayuda enek pira sampean dong ora? Hmm? Enek pira? Kapirang dadi pirang periode? Pirang macem? Yen ta miturutmu ana pira? Ana 3. 1 perang gedhe Bratayuda, 2 perang Brantayuda, 3 Baratayuda. Kuwi beda-beda kabeh. Perang Bratayuda, Brata kuwi teges laku, yuda kuwi wis ngarani perang sing nganggo laku. Yuda kuwi tegese perang, Brata kuwi tegese laku. Perang sing nganggo laku ora mung perang ampyak awur-awur. Neng perang sing nganggo tatanan, Mbah. Sampeyan aja sak geleme dhewe. 2 perang Brantayuda. Branta kuwi teges katresnan, yuda kuwi wis ngarani perang. Tegese perange wong sing lagi nglakoni katresnan utawa kasmaran. Tresna kelawan derajat pangkat, tresna kelawan negara siji lan sijine diperjuangke. 3 Baratayuda. Barata wis ngarani Pandhawa Kurawa kuwi trahe Prabu Barata. Kuwi perange Pandhawa karo Kurawa, perange trahe Prabu Barata. Ya kuwi Pandhawa karo Kurawa putune Sang Begawan Sawatra. Mbuh. Wah. Aku lali. Putune Sang Penemban Wiyasa. Putune Sang Penemban Wiyasa kuwi sing digawe Pandhawa karo Kurawa. Saiki tak takon, sampean ki sapa? Hah? Sampeyan ki Pandhawa ya dudu, Kurawa ya dudu, mung kaya ris-ris poh. Ris-ris poh kepiye nemplek rono, nemplek rene ora ana gunane. Mula sampeyan nek arep ngurungke perang gedhe Bratayuda Jaya Binangun kudu isa. 1. Apa terus? Sak terus apa? Ambo. Buku catetanku kuwi mau lho, ambo. Aku kok ora nggawa buku catatan kok nyusu sik wae kowe. Duh, piye ya iki ya? Mula sing gawe ra trimo atine Bagong sampean arep murungke perang gedhe Bratayuda Jaya Binangun. Ayo apa-apamu. Yen to kowe ra nrimake kelawan anane Begawan Dewantaka ning negara Ngastina ingkang bakal murungke perang gedhe Bratayuda Jaya Binangun, ayo dudu ning kene papan neter kadigdayan. Oh, dudu nang kene papan neter kadigdayan nanging ning mlabar kawan kentheng waja jangan senencang. Ayo apa-apamu wis nglangkahi kuwandane Begawan Dewantaka duka isa mboyong nglawan bendaramu sak kloron. Ayo wis ngalahke aku, ayo gage dudu nang kene papan neter kadigdayan metu njaba Panakawan. Piye metu njaba? Wis kadung dinae susu kok metu njaba piye to? Lambemu gong ora. Ayo dudu nang kene papan neter kadigdayan penemban. Gong Begawan Dewantaka bablas metu kok kowe bali mlebu. Kowe pendhita keclok. Lho. Keclok piye ta? Ora ngerti akal pikir, ora ngerti trik. Lho. Trik piye ta? Aku jane wedi arep ngadepi Kamatra. Lah piye? Wah, kerise gede banget ya. Keris cara Bali ya kamu. Kono mlayu aku mlayu tak tutke ning burine enek cagakku mung gondolan cagak. Si tak muter bali rene. Wah kok iso mbetengan ora lho Gong ora. Ayo. Anggepe apa ayo Sinuwun Prabu Duryudana ki ya ora apal. Ndara Werkudara Ndara Janaka ki ya ora apal. Sampeyan ki ditimbali rene iki mung arep dikrenah cintrakane kadang-kadange sampean. Wah, Baguk. Kowe wis wani karo Dewantaka bapakku kudu wani ngadepi aku. Apa-apamu klontosi teng alun-alun negara Ngastina. Ayo truk metu truk. Ayo. Kriwian dados gerujukan kuwi dadi tangisan kawontenanipun Paman Haryo. Kajengipun nggih. Wong jernyatanipun Panakawan Petruk kalian Bagong menika pancen estu pendak-pendak sowan Nalindra mesti damel pancakara. Nggih. Sampun kula aturi masraken perkawis menika dumateng inggih menika pun Kakang Penemban Dewantaka kemawon anak Prabu. Oh, sampun waswatos lho anak Prabu. Ing samangke ingkang bapa ing sakalima ugi ingkang badhe sakbiyantu angrumajangi dumateng lampah utawi tindakipun Sang Penemban Dewantaka menika anggenipun badhe murungaken perang gedhe Bratayuda Jaya Binangun. Maring samangke kula suwun dawuhipun paduka anak Prabu Duryudana. Mencang dinten menapa dintenipun dipun mesthekaken sekalian kemawon. Anggenipun badhe ngrangket nyirnaken dumateng Nata Ndrawati kalian Kyai Semar Badranaya ing Karang Kadempel inggih menika mamongipun para Pandhawa. Nggih, puwur Pandura iki. Nggih. Nggih, menawi bab perkawis mriku kula kinten samangke saged dipun rembak wonten samadyaning kedaton negari Ngastina. Mekaten anak Prabu. Nggih. Kula saking mriku Paman Haryo wonten paring ngadhawuh sampun titiwanci purna pasewakan agung negari Ngastina. Keparengipun anak Prabu Jaka Pitana bubaro kang padha sibuk jenenge Sanadya Kundura Ngedaton nok-non ngestakaken dawuh nyun pamit madal pasilan nggih. Nggih, ngatos-atos sampun kados lari alit Paman Padhari Sengguni. Bubur Bandurna wonten dawuh Dimas Werkudara ana dawuh apa Duryudana kakangku Dimas Panengah wonten paring dawuh Prabu. Ayo ndak kanthi kembul bujana Oning pok Datulaya Praja negari Ngastina Kusumadya daharan kedaton negara Ngastina. Oh, ngaturaken manunggal tanpa pepindhan anak Prabu jeng ngandika anyugata. Wujudipun daharan dumateng Kang Bapa. Ngaturke panuwun Duryudana kakangku. Ngaturaken matur sembah nuwun Kaka Prabu. Lajeng kula kados pundi? Paman Haryo wonten dawuh pakaryan kedah dipun rampungi. Ah, nggih, nggih. Menawi sampun rampit pakaryan jeng ngandika kula kanthi kembul bujana. Ah, nggih, ampun dintekke lho. Mboten. Ah, nggih. Nyun pamit anak Prabu. Ngatos-atos Paman Padhari Sengguni. Purna gatining mananggilan. Arsa sang Nata Kundra ngedhaton suk saking dampar cara kinambit gambaran gandhing. Kadharaken sang Janung Puromban jadi manggung tanggung Joko paloro-loro ingkang samya ngambil upacara keprabon. Kawisan saking Mandura tindaknya sang Sri Naranata lamun katon saking Pandhawa tansah sesanti kamulyane.